entek lo, entek lo. Videone sesuk. Pembukaane sik. Gelek gelek koyo ewe ngene. Iki dipun sing ndi? Abang lo. Kurang ndek. Ya kok kono. Ora wis sampe kok ngene. Sampe kok ngene. Mari kene yo itu sini. Gelek koyo. Gelek koyo 100.000 kok. Nek rumah pake balapan. Gelek koyo 100.000. Ayo aku njur kene. Ustaz, ngono kono lho. Kono kono tepak kono mang, tepak kono mang. Kembang perahu. Oh. Enggak zaman biyen. Untune wayahe cuma dicukuk kopong. Iya, ndek, ndek lho lungguh lho. Wir, wir, ngene lho. Di. Ngene. Gonggoran ae lho. Ora ketok raine, Mak. Iya ngene lho. Lah, ngene lho. Iki lampumu otomatis makan tuh? Mangkepan. Sik, kata-katane apa lho? Kok lho, lampu ora makan lho, Mat, gurune. Kan. Kene-kene, lampu ditutup. Ora makan lho kata-katane. Waro kan.